ayo. Duh, lah kon tadi striker gak entos. Kon kok egois. Ket mang pas gak diumpan lambung. Ayo. Ayo, ayo ada peluang. Yo. Ya ampun, kok iso ni offset. Hampir saja opo? Hampir saja tenggelam. Terus hampir saja tenggelam. Yang sayang, kamu ngapain, Yang? Sini lo, Yang. Yang, kamu itu ngapain di kono? Kene lo nang kamar. Yang, kok iso ngono iku lo ekspresine? Wong dijak omong kok. Apa sih, Yang? Loh, ya apa sih bojoku iki? Mbak Lel. Apa sus? Bojoku lho kok meneng tok ngono sih? Lolak-lolok ngono lho modele. Aku wedi lek moro-moro kesurupan, Mbak. Hei, iku reaksi obate jari dokter ngono. Lah plaur ta kok kesurupan. Yo beke, Mbak, moro-moro kelebon macan putih apa siluman apa ngono lek pikirane kosong terus ayo. Bojomu iku depresi sus kejiwaane. Kudu wong sing leleng kakean ilmu gaib. Ancen reaksi obat penenang koyo ngono. Nang tingkai koyo ngono memang are tenang, anteng gene omongi. Tapi gak popo kan Mbak Lel? Gak popo. Mang iku mari diterapi, jari doktere baru mulai membaik. Dadi perkembangane iku wis apik sus, terus dek iku interaksine mulai nyambung. Duh, yo alhamdulillah Mbak Lel lek koyo ngono yo. Wis mangan apa bojomu? Yo mang mek surito iku Mbak. Ya jal saiki tawanono, bebekane are luwe. Ojo lali lho sus, engko lek kate turu, barek wayahe ngombe obat lho yo. Iya Mbak Lel. Ya wis. Ya opo iki mang rek, gara-gara umpan lambung tuh, mentolak aku turun dhewe nang lapangan. Lek pemain iki koyo ngono jan egois ku lho. Kon kuwi ganteng etok dadi pemain. Egois egois. Lho ayo remot iki ya opo sih? Ini kalau anas digonggon tuh batu kati lho, murup. Ayo. Ayo man. Yang makan ah. Kamu gak makan ah Yang. Kan malam ini kamu belum makan. Cuman tadi sore tok makane. Gak lapar ta? Ojo gak rewong wedi koyo ngono tarok. Ditakoni bojone kok gak semaur. Malah meneng tok ngono. Kamu gak makan ya sayang? Iya makan, tapi aku sholat dulu ya. Hah? Sholat? Iya, aku belum sholat isya. Tak ambil wudhu dulu ya. Hah? Jagoane wong kene kalah. Ngono lek kalah kok nyalano wasite. Wasite dibayar lel, wasite dibayar. Ya mesti. Tadi wasit dibayar, lek gak dibayar. Wong kok kon playon gak oleh apa-apa. Mbak Lel, opo manis sih sus? Barok mbak, opo o barok, barok, opo o, sholat barok, hah? Iyo sholat, lagu bang liwat ya rey, iyo rey coba wudhu iku mang. Alhamdulillah ya Allah ya Robi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang sayang, sini Yang. Iya sayang. Aku mau makan, pakai sambel ya. Iya, terus lauknya pakai apa? Terserah, yang penting sambelnya pedes asin. Oh, iya, sebentar tak masakin ya. Makasih. Aduh.
Mbak Leng, iku timbone gak popo ah. Soale anyar lho iku, Mbak. Kon ku yo opo sih kok iso tambah takon timbo? Sekel ku iki lho ketatap pinggirane lawang, cenut-cenut. Ya sepurane Mbak Lel, aku saking senenge iku mang delok bojoku salat. Ngomong opo ae, Barok? Gak ngomong opo-opo, Mbak Lel. Nyau disambelno dek. Oh, kate mangan. Iya. Kate kok gorengan opo? Mosok endok, Mbak Lel? Ojo endok tok ae. Iku lho ono ayame anas, gorengan wis gak popo. Walah, ya wis tak masakno sisik, Mbak Lel. Iya. Ya ampun, kucingen. Pas garis iku lho ketatap lawang kucingen. Ya ngono kah? Kok isone nek ngarepe lawang kah? Ndek kulkasus, ndek flasher. Iya, Mbak. Wis mari PTE guaring rek. Sayang, ini udah jadi. Wih, adikku makan, Rek. Makan sama apa, Le? Sama ayam goreng. Enak ya, dimasakin istri ya? Iya. Mbak gak makan? Wis, Mbak gampang nanti kamu yang makan ya. Yang kenyang, kalau nasi kurang, imbu lagi, ya? Iya. Wis, kancanono bojomu. Ini sambelnya ya? Iya. Enak ini sambelnya. Bismillah. Loh, kenapa, Yang? Apa ini, Yang? Ya sambel, Yang. Katanya minta pedes asin. Pahit. Gimana sih? Disuruh kayak gitu aja gak bisa. Apa, Sus? Ini loh, Mbak. Susi tak suruh bikin sambel malah pahit. Kok iso pahit ya apa sambelnya? Lah, caranya lo pedes asin, Mbak. Uyai tak kei mek titik. Micine sing tak kei. Ya jelas pahit, Sus. Wong iki udan micin ngene rupane. Lah tak pikir lak sedep, Mbak, akeh micine. Tak buatin Mbak Lela sambel ya. Mau? Iya, yang enak ya. Istrimu salah. Dimaafin ya. Akeh njak sepuro. Maaf ya, sayang. Ya, enggak boleh teriak-teriak kayak gitu, senyum. Udah digorengin ayam, enggak boleh dimarahin ya. Kasihan, tak buatin sambal yang enak ya. Makasih ya, Mbak. Iya. Tak boleh marah-marah kayak gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, ya enak rek nyambel. Kamu mau enggak tak gorengin ayam kayak Barok terus tak sambelin? Enggak, wis. Lun dinas. Apa, Wan? Kopi. Yo sih. Mbak, aku bikinin kopi hitam, Mbak. Kok tumben sih ngopi? Aku, Mbak, buatin, Mbak. Si tangan tersambelnya Barok. Sus. Oh, lancane ono konwel tewel, makanya anakku njak kopi. Iya, Sus. Iya, Mbak Len. Kon gak iso ngombe banyu putih. Kok kopi yae? Kon ku lapo yae ini rene? Ya ampun, Bapak. Moso salah wong silaturahmi rene. Kon jawab. Jawab kon. Ayo Mbak, jangan dimarahin Wawan. Kan jane kon kulo jawab ae. Si tak gaekno kopi, awas kon tak gaekno sabak sampe gak kok entek do kon. Yang, ayo makan di kamar ayo, Yang. Kamu mau ah? Ya mau kalau dikasih. Nih, tak kasih dikit aja ya. Ini punyaku. Mbakku kalau nyambel mantap. Iya, besok tak belajar ke mbakmu ya. Ayo ayo. Arah iki, lapo sih kon delok-delok aku? Siapa yang liatin kamu, Yang? Heh, kamu liatin istriku, tak lempar sambel matamu. Ya ampun, keliru mana? Masa aku kudu merem, gak oleh delok iwong. Udah, Wan. Jangan kurang ajar ya kamu. Ayo masuk, Yang. Yang sih. Oh, anjay ini gak waras. Tak tampilin kon, Wan, bilang pamanku gak waras. Oh.
Mbak Lel, sampe ngodok banyu ah, umep iki lho. Oh iya, Sus. Eh, Barok nandi? Iku mbak di kamar. Mari ki wayahe ngombe obat yo. Iku lek wis mari ngombe obat terus arek turu. Soale obate ana obat tidure. Iya, Mbak Lel. Ngerti? Kilo kopimu? Mbak, aku lapar, pengen disambelin kayak Barok. Ya ampun, Nas, Nas. Mang, ono wong nyambel, ditawani gak gelem, kok gak menisan. Saiki ono Mbak Lela kate ngaso dikongkon nyambel, yo opo, Nas, Nas. Untung anakku yo, kudu anakku tak ide awakmu. Lulu. Iki menungso, Mbak, kudu cocok, ojo sembarang dite ide. Menengo. Iki lo kopimu. Mbok nampani ku tangan loro, awas ku panas. Aduh, kram iki ku, Mbak. Pedes apa gak? Pedes, Mbak. Ayam apa mujair? Mujair. Lah. Menisan goreng pitik, mari ki mangan warek terus turu. Jarno ta lah, awak tambah wabu koyo kebo ngene. Lah ya apa golek duit angel. Mosok kate batesi mangan. Mangan kok sing enak, sing penting sehat wal afiat. Waduh, lek jagong ngantuk gak remian yo gak enak, Lur. Ayo remian, wani ya. Yo wani lah apa gak wani matasane remian ayo. Eh jepitan ah. Yo cok jepitan rek. Coretan udak wis opo? Wah, gak asik. Tepungan ya opo? Kayak wong nek kidul iku. Iya ta. Gas tadi saya tak jumo tepungi. Cepetan, Bro. Wih, cek pengertian nih rek, langsung gawak norong piring. Eh, ojo GR rek, aku iki kate mangan ambek anakku, segoku entek koret-koret. Lah perasane kate nyepak no awakmu. No way. Kon luwe ya? Yo luwe, Mbak Lel. Luwe temenan. Yo temenan, mosok luwe tegoro. Wih, ambune enak rek, mendani rasane. Cedek no sesepen. Yo enak. Kon urine wal, yane aku gak rai gelo ae. Gak tegoi. Luwe temenan po gak? Ya luwe, Mbak Lel. Yo. Wah, koyo musibah lek awakmu rene iku. Wis, Mbak Lel, masih sampe ngilok nopo ae, tak terima. Penting sego aman. Enak. Wis. Wis, jok didoloki ya iku panganan. Trimon. Nya buntut lek kurang. Sing neriman, ae kamu tak dulang. Ayo Mbak Lel, cok ndas bik buntut. Masih awak yo gelem aku. Sik. Lakaran kuan-kuan, wan. Kok yani nangkin iku nage mangan, eh. Koyok panganmu iku kewajiban kui, sing nanggung. Wis panganmu iku lo sambele. Kini lo pindau kini, wan. Ojo di duur, wan. Yuk. Eh, iki lo ayame. Wan gak sambele amin, Mbak Lel. Yalah. Wih, ya enak rek mangan. Gak apa iku? Iki Mbak Lel tepung ambek bantal. Gaya apa? Kati nguruk ya rek luruh iki lo sulap. Walah. Iki lo tili ono pak. Enggak Mbak Lel, wis warek aku. Tenang nih warek. Iya warek aku Mbak Lel. Iki lo tili ono kembul ambek wawan. Mumpung segoy wawan seake lek gelem. Ya lem ambek wawan gak apa-apa. Ayo, kumpulan warga yang sedok. Wis kulo kembulo iki lho, ayame sik ono, yo. Yo no dalan kono. Aku gak suka iwan. Mbono lho tukaran kembulo wan. Tah. Eh, kamu jangan tidur malam-malam lho, besok kuliah pagi. Iya, Mbak. Sulape lek mari, Pak, ndang turu. Siap, Mbak Lel. Cuk rame-rame lho, wan, tonggoe wis padha istirahat. Iya Mbak Lel. Mbok ya sulap di jero makan podo. Enggak wis enak di jobo. Ya wis aku tinggal so. Good night. Ayo join. Waduh rek. Yo. Lek ana sojo rokokan lho yo. Enggak, Pak. Gus, rokokan iki, Pak. Enggak, Wan. Rokokan, Nas? Enggak, Pak. Wah, Wan. Ya wis, aja sange rokokan lu. Enggak. Pas kok. Oh.
kon wan sing kena iki wan kon li kon kobong yo iya rek kobong ayo sportif. Laris aku rek saiki wayaku sing menang wan lumpur bugi. Anas piro Anas? Wih 28. Ah sampean mana Pak? Ya opo sih rek kok kalah tol aku dua kali ki. Nggak kali ya opo wong sing utut sampean. Iso sepet kabeh om. Konli. Kon kena saiki le. Huhu. 30. Kon Pironas 28 lagi. Oke. Ayo. Ban itu ban, Pak. Apa ini? Aman kok tendang ngono sih lek nang aku pati. Mana ya? Ayo. Loh, eh? Apa-apaan iki kok iso putih kabeh koyo ngono? Anu Mas, main reme. Jam berapa iki kok iso begadang awakmu iku, Nas? Iya, Mas. Abis ini selesai kok. Ayo, Pak, buyar, Pak. Iya, biar. Ya wis, Mas tak masuk mau nganter berkat ke Mbak Lela. Iya, Mas. Ayo Nas kon gurung kene, Nas. Lho ancen aku gak kene kok, musuh harus kene. Wis, biar. Ayo iku lho delok dhewe anake. Opo sih putih-putih opo sih, Mas? Putih-putih kabeh wajahe iku lho, Dik. Sampeyan iki kon ndi? Teko istighosa. Duh, pintere re istighosa gak ono aku berkat bareng. Ayo. Iku lho delok anake. Astagfirullahalazim. Iki sulap-sulapan model apa kok bedes ngene kabeh? Jam 12 lho iki wis Dik. Masuk Nas, bubar. Nas, berdiri, masuk. Ayo buyar. Buyar kon yo. Wawan, ayo kene. Kene kon. Kene kon. Kon kok iso niku ngene iki lho. Ayo mule. Anak itu hen, mule. Pun tak cukup nongsa pokok, kak buyar. Ayo, mule buka kon. Mule, eh sampe ndak mulai pisan jam piro iki? Wis saya ndak mulai. Assalamualaikum. Suwon lo ya. Duh, gak diringkes sih salahan.